Ya ning gedhu ae. Pegawaian ngene. Kok arek ade wis wae karo kondo apaan iki. Suwek iki. Heh. Ini ki nek sing ngakon-ngakon mergawe ngene iki cak penak. Diparani wong ngene iki. Latar kok iso menjo yo. Ora nek wong bleh iki. Takon nyapu ki yo. Golekane sekno ya Allah ki. Nyapu ni latar-latar kok ora mau tak bayar. Tenan apa ora ya? Alah duit tok ki. Ya. Langsung kayak nek pergawean penak ini iki. Wis langsung tak budal iki pergawean nyapu-nyapu ndang geno kok. Bos. Iya lo. Wes, wes. Dah nyapu ae. Ya, Bros. Ana perkondong. Terus aku ning ngompros kok. Lah, ora enak nyompros kok. Alah, nyapu iki pegawean. Saya tau pegawean. Alah ngene kok. Wah, lah nemu utesan e. Utesan ki kok nemok terus andek iki nyapu yo nemok saiki nemok rezeki ala soleh tenan iki. Tapi ora duwe korek iki piye jan nemu utesan bose duwe korek ora meng. Enak aku. Endi bose? Walah. Bos, nyelek korek bos. Kurang gede. Lah motor. Nemu utesan bos. Iya. Ora baru gak kepono sadang kok. Iya lek, bundele. Kun bos yo, wis resik bos kae bos. Berkah bro. Wes tak kentul sapu sik bos yo. Ya tak deh. Ya. Tak bayari. Wes bos ki. Ya klo, kayaknya sapu. Wis kae kono. Oh iya, suwun bos yo. Ya wes. Ya. Terono, aku Ya. kono. Suwun bos. Utusan seketili. Ya. Ya nemok rezeki kok. Ya wes. Ya. Ya kok. Wis oleh bayar. Ala lu wong oleh dhuwit ngene iki. Lihat 30.000 cah lu wong cah ini iki. Entek paling. Pusi. Bensinnya iki paling. Waduh tenan bensin entek. Alah. Rusak iki. Rusak awak. Lah, Sopo kekentaan bensin? Oh, alah. ya lo. Halo, bro. Lah kentaan bensin iki. Kentaan bensin. Rene. Rusak. Awak. Beli padahal berata isi yo. Piye? Kowe geno kowe? Bermetu kalau karo caki. Dia iki kekentaan bensin. Kokal sintru. Hah? Kokal sintru. Iya. Mas, Sampean. Lah, ora nggo dhuwit ya, kowe? Blas ora gue. Belas lagi. Mas, Allah. Dhuwit ora duwe. Lah ngono ndek iki, ngono. Yo aku enek sithik rezeki. Tenan ora ya? Tenan ya. Rezeki iki yo nggo tuku bensin nyok. Wis 20.000 wae yo. Sak liter. Yo suwono. Yo tenan. Yo. Sondan. Sun. Ya, iki oleh rezeki meng nyapu kanggone bos. Bos Dam Tony meng. Sun yo. Aku tak Yo. balik saya yo. Hah? Tak balik saya. Berarti langsung balik. Iya lah Sore. Sore. Oh, ya. Ya, Neno. Ya. Yo, suwon tenan yo. Oke. Nyawui apian iki. Lundingi kok di sio-sio yo. Padahal nek duwe yo iki kene. Apian. Tak sesuk